diiringi musik Padang, Padang Hawa. Niki saking pundi musiknya? Oh, saking mriki piyambak. Oh, nggih nggih. Nate gandeng kula ta. Oh, dereng nembe pertama kali nggih. Nggih nggih nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi niki acarane halal bihalal, haflah akhirus sana kali pengajian umum. Berarti konsep acaranya adalah ngirit. Menisan diblek no ngoten nggih. Dadi nyaten, Bu. Jadi jenengan kalau ada tiang niku nek ngomong ilate rada belibet, niku bagaikan lidah yang diikat dengan tali. Mangkane kula niki diijazahi kalih guru kula, nek badhe ngomong, nek badhe mengandalkan niki lisan, niki ndungone robbish rohli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam milisani. Makanya nek jenengan semerap nek saderenge kula munggah panggung kok kula umi-umi, niku kula mboten ndonga napa-napa, nggih ndonga niku tok. Rabbishrah li sadri. Makanya ketika Nabi Musa alaihi salam ketika menghadap Firaun, niku ndonga sing diwaca nggih niku, Rabbishrah li sadri. Lapangkanlah dadaku. Wa yassirli amri, mudahkanlah urusanku. Wahlul uqdatam mil lisani. Lancarkanlah lisanku, lepaskanlah ikatan dari lidahku. Makanya halal bihalal niki nopo plong, bahasa Jawane nopo Bu? Plong. Kalau wingi sing hubungan kali podo-podo menungsone kok tasik seret, saat niki plong, sampun ikhlas kosong kosong pun. Wayai halal bihalal kula jenengan monggo ikhlas. Soale nopo Ramadan kalau wingi kula jenengan digembleng kali Gusti Allah, digembleng hubungan kali Gusti Allah di api isuk poso dalu dikekan teraweh kulan jenengan poso napa mbatan jenengan ibu-ibu poso bapak-bapak poso poso nge tapi rokokan jadi Ramadan kalau wingi kulan jenengan memperbaiki hubungan kali Gusti Allah. Setelah Ramadan niki hubungan kali menungso. Nek hubungan kali Gusti Allah jenengan damel salah Bu, jaluk sepuro nang ngene Gusti Allah. Allah itu Maha Pemaaf. Jenengan dikengen salat taubat mantun ngoten sampun. Kira-kira diterima napa mboten? Oh, tergantung. Dadi niku hubungan kali Gusti Allah nek salah kula jenengan dikengen salat taubat, tapi nek kali menungso niki angel. Dawa kula jenengan kudu jaluk sepuro. Pun. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek kali menungso kula jenengan padha-padha njaluk sepuro. Mangkane kalau wingi Ramadan kula jenengan sing wis mangkel-mangkel ambek tanggane wayahe halal bihalal reren. Ngoten nggih? Tapi nek tiyang mriki insyaallah rukun-rukun sedaya nggih. Nggih, kadang kan wonten tiyang niku wis riyaya, tapi ambek tanggane hubungane ya sik gak karo-karuan. Padahal Bu nyuwun sewu nek jenengan nyimpen mangkel suwe-suwe niki berbahaya. Berbahaya kagem ati kula jenengan. Soale napa? Isok dadi penyakit. Wong nek wis kadung gak seneng wong, deloke iku lho mangkel. Nggih napa mboten? Jenengan nek wis kadung gak seneng ambek wong, kerungu sepeda montore liwat ae lho mangkel. Sepeda montore liwat reng, bedes iku mau nang ndi bedes iku? Mergo wis kadung mangkel. Nggih napa mboten? Kate metu omah dadak ana tanggane sing gak disenengi mlebu maneh. Oh gak sida, tak liwat mburi ae, padahal mburi got. Ya kejegur. Ngono iku akhire dadi penyakit. Kalau jenengan niki dikempalaken ten mriki dalam rangka jenengan kan mboten mungkin marani wong siji-siji sak meneke ae. Nggih napa mboten? Akhirnya dikumpulkan dalam acara halal bihalal, cek nih ketemu, cek nih saling maaf maaf. Fan. Terus nyambung silatur rahim min muslima ini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufir lahum ma qabla ay yatafarraqa. Ana wong muslim loro salaman, sak suwene salaman gak dicoplok lontrok dosane. Makanya kula jenengan nek wayahe kados ngeten monggo dimanfaatkan sebaik mungkin. Ngoten nggih Bu nggih. Saling maaf maaf. Maaf maafan. Gak usah iri-irian karo tangga, tapi nek tangga temriki insyaallah akur-akur nggih. Nggih, mboten wonten sing rasan-rasan nggih.
Mboten, nggih, alhamdulillah ketara kok ketara. Enak nggih nyawang kula nggih? Kari nyekel mik tok ngoten nggih? Ya Allah, kula nek kepanggih tiang-tiang niku nggih. Ya Allah, niki ning anak kula barokah menih dadi kaya ning Umi yo enak nyekel mik tok ngoceh dilu oleh akeh. Padahal enak niku sawang sina. Wah, ngeten niki soro bu bebane. Sawangane tok kula kaya ngomong tok menih dipertanggungjawabkan kali Gusti Allah. Ayo awakmu wingi ngandani wong kaya ngene, aku wis ngelakoni pegurung. Nah. Tanggungannya gede. Dadi enak niku sawang sina wang. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah siang menika kula njenengan bukan hanya niat halal bihalal, tapi kula njenengan niat haflah akhiru sanah dungakne adik-adik yang sudah di maju ke panggung nggih niku nggih. Nyanyi napa niku wau? Pas kula ndugi. Tiara. Anake sapa to, Lil? Kok iso nyanyi Tiara itu kondi? Dungane adik-adik niku wau, mugi-mugi adik-adik sedoyo sing tenggene Madrasah Diniyah napa niki? Jabal Nur, Madrasah Diniyah Jabal Nur mugi-mugi dados putra-putri ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma amin. Kula yakin sedoyo tiang-tiang Bapak Ibu sing hadir mriki, saya yakin pasti kepengin duweni keturunan ingkang sholih-sholihah. Leres? Saya kelekeen Bu. Lah lak ngoten di sumanggane, kita kula kula dereng di sumanggane. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula yakin sing hadir mriki pasti kepengin duweni anak ingkang sholih-sholihah. Leres nggih, Bu? Semua orang tua pengin anake sholih-sholihah. Ya napa carane? Carane sing paling gampang nek pancene jenengan mboten ngaputi nguruki anak wis sibuk kerja sembarang kalir. Sing paling gampang, sing penting anak niku cedekno wong alim. Cedekno ulama, wong sing ngerti ilmu agama. Sebab ngapunten nyuwun sewu, anak nek mboten dilandasi ilmu agama niki berbahaya. Ojo ngomong gak bahaya ta. Bapak-bapak mriki iku rada aktif nggih, Bu nggih. Kula wau liwat nanggone ngarepe bapak-bapak, ya Allah, aku lo ketok sing gak duwe untung ngono ya ngomong. Anak itu apa ti ayune? Dadi nek kepengin anake ahli ilmu agama gumbulno para ulama, para wong alim. Ngoten nggih, Bu nggih. Sebab ngeten, anak nek gak duwe iman niki berbahaya, imane wis kotor-katir, awas berbahaya. Rasulullah saja niku berdakwah 13 tahun di Mekah, yang ditekankan kalih Gusti Allah niku napa? Imane. Iman. Pokoke sing penting wong muslim iki duwe iman. Sebab napa? Iman itu adalah pondasi seseorang melakukan aktivitas. Nek imane bagus, segala yang dilakukan pasti bagus. Iman niku napa sih? Iman itu tidak bergantung kepada selain Allah. Bergantung hanya kepada Allah. Jenengan bergantung kepada manusia, siap-siap kecewa. Siap-siap kecewa. Ngapunten nyun sewu, jenengan nek bergantung kepada selain Allah, siap-siap mangkel, siap-siap loro ati. Mangkane bergantung hanya kepada Allah.
Allah itu satu-satunya teman yang paling setia. Nek gak percaya, contoh bojone jenengan. Bojone jenengan, bojo niku lak koyok setia-setia. Nggih ta? Jenengan kula kandhani. Bojone jenengan niku setia kali jenengan mergo jenengan tasih urip. Nggih napa mboten? Coba jenengan sampun mboten wonten wis gak urip. Golek anyar. Lho kalau bapak-bapak lho golek anyar. Bergantung hanya kepada Allah. Ngapunten nyuwun sewu nek jenengan gak bergantung kepada Allah, sing jenengan pikirno niki dunya tok. Dunya terus. Ya Allah. Jenengan nek semerat nggih wonten tiyang niku nek kerja niku nemen sampai lali sembayangi. Wonten apa kata? Sing dipikirno dunya tok kerja tok. Oma gede magrong-magrong pinggir embong. Tandurane lombok lan disaut tandurane lombok lan. Sing metik udele. Bojo ayu moblong-moblong persis sundel. Ditinggal mati dipek. Lah iya. Bergantung hanya kepada Allah. Jangan bergantung kepada manusia. Bergantung kepada manusia, siap-siap kecewa. Dadi imane kula jenengan iki kudu bagus, khususipun anake kula jenengan. Nek kepengin imane anak kula jenengan bagus, pengin dadi wong soleh, pengin anak-anake soli-soliha, gumbulno karo wong sing ahli ilmu agama. Gumbulno ulama. Nek jenengan semerap wonten lagu ngeten. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut insya riat kanti hen lisane alus ngendikane kapindo mulya aken ing wong tuane. Kene oleh hadiah kene ayo kene Mbak An kene wah pewinter iki mriki oh nggih tasik muhrim sik cilik oh bu namanya siapa Mika. Mika, kamu mau hadiah? Mika. Si. Mika, sini sayang. Kamu bisa baca surat pendek apa? Sembarang. Tapi suara aku entek. Oh semua orang entek, gak apa-apa. Mika kelas berapa, Dek? 3 SD. Oh kelas 3 SD, ngajinya sampai apa? Lulus Madin. Oh lulus Madin, tepuk tangan, Bu. Orang tuanya datang? Pundi? Niku. Mama lagi. Oh, geng, siap. Mika, ayo sekarang sembarang ya ayat. Iki suratnya ya, sembarang. Ojo, angin-angin. Jari sembarang, ojo angel. Agak mboten hafal. Oh mboten hafal. Sik tenang lah kok ngomongin ngene terus. Tenang. Yo tenang pinter. Ayo arek pinter. Baca surat Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ayo, Anas. Anas. Nggih, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, miasyaril waswasil khannas, alladzi waswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Tepuk tangan. Sip. Terakhir, Al-Baqarah. Waduh. Matur suwun. Tepat iki. Dek Mika, pinter nggih. Ditungakno karo wong sakmene kae lho, mugi-mugi adik Mika dados putra soli. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Setu yo pengen anake soli-solihah sedoyo. Nek kepengin anake soli-solihah. Lho, aja mulai dhisik. Oh, enggak kayak. Nggih, nggih. Sanjang bapak, pak bangga pak anakmu pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah rek, nyeneng nang ibu nggih? Nggih, seneng. Dadi kumpulno anak-anak kula jenengan niki kali wong alim, para ulama sing ngerti ilmu a gomo. Cek ini apa? Minimal nek anak kula jenengan niki minimal lho nggih. Kadang tiang niku wonten Bu ngejudge anake. Anakku gak patek iso, gak patek pinter. Percuma belajar koyo ngono. Mboten Bu. Minimal nek ilmune gak masuk, minimal akhlake niki kecipratan. Paham nggih Bu nggih? Dadi kumpulno wong alim, wong-wong sing ngerti ilmu a gomo. Ngeten, ibarat ilmu itu air. Sumbere saking Gusti Allah. Kanjeng Nabi niki desele. Ngeten, ilustrasi. Kanjeng Nabi sanjang sallu kama raaitumuni usolli. Salatlah kamu seperti aku salat. Maka yang bisa melakukan salat adalah orang-orang sing menangi Kanjeng Nabi. Lah di sinilah perjuangane wong-wong sing pinter niki wau. Cekne jenengan niki salate niku padha kaya sing dilakoni Kanjeng Nabi. Jenengan yo napa kabare salat Isya? Tasik petang rakaat? Jenengan semerap petang rakaat saking sinten? Saking wong sing ngerti ilmu agama. Ibarat nabi niku desele. Banyu niki ilmu. Banyu niki melakukan lewat paralon nggih. Paralon niki kiyaine, kiai bunyai. Paralon niki guru-gurune. Paralon samangane meneng, tapi ater-ater banyu. Paham nggih Bu nggih? Makane anak-anake monggo dicedhekno nanggone ulama, dicedhekno wong-wong sing ilmu agama. Ngapunten nyuwun sewu, wong sing ahli ilmu agama niku memilih metode dakwahnya, para ulama zaman biyen, para wali memilih metode dakwahnya niku berpikir nyocokno kalih mandeune. Mandeu niku napa? Mandeu itu sasaran jamaahnya. Dadi nyocokno kula jenengan. Ngeten mawon. Kula lho heran kalih arek-arek cilik nanggone Arab. Arek cilik-cilik iku lho, iso pinter bahasa Arab. Karena orang Arab, maka dakwahnya menggunakan bahasa Arab. Nah, arek-arek niki, arek-arek kula jenengan, para wali, para ulama niku nyocokno metodene sing pas kagem jenengan. Contoh, dulu nama-nama hari niki salah satu contoh dakwahnya para wali. Nama-nama hari niku namine niku Radite, Sumo, Hanggoro, Puspo, Brahaspati, Sukro, Tumpah.
bayang no, angele koyok ngono. Pak RT ngomong no, bapak-bapak, ibu-ibu jangan lupa besok pengajian hadir dinten tumpah. Setelah ditelusuri, ternyata nama-nama hari ini ada unsur penyembahan ke bangsa langit. Akhirnya apa? Diganti kale para wali dengan menggunakan bahasa Arab. Diganti yo napa? Al-Isnin, Sulasa, Arba'a, Khamis. Diganti bahasa Arab itu pun wong Jawa sik kangelan. Nggih napa mboten? Bapak-bapak, ibu-ibu, mbejeng tuki pengajian dinten Khamis. Akhirnya disesuaikan dengan ilate wong Jawa. Al-Isnin tadi, Sulasa tadi, Arba'a tadi, Khamis tadi. Maka metode dakwanya para wali, wong-wong sing ngerti ilmu agama niku nyocokno mandeunya, nyocokno jenengan. Makane jenengan kudu bersyukur monggo gandolan tenggene kiai, ngoten nggih? Gandolan tenggene wong-wong alim. Cekne napa kula jenengan iki diurui, diurui carane ngantelno ati tenggene Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad.